Halo lur, sugeng enjing. Saiki aku lagi mlaku-mlaku nang Semarang. Terus mampir ning ngene Museum Lawang Sewu. Iki biyen kantor pusat sepure wong Londo. Penasaran karo ceritane? Langsung capcus. Lawang Sewu. Sopo sih sing ora arti bangunan iki? Akeh turis sing teko ning Semarang mesti melu ngunjungi Lawang Sewu. Pirang-pirang tahun kepungkur, Lawang Sewu terkenal amarga crita-crita kelame. Mula para wisatawan isih nganggep bangunan iki angker. Ananging amarga saking pemerintah lan PT KAI, Lawang Sewu saiki wis dadi bangunan megah tanpa ngilangi nilai sejarahe. Sejarah Lawang Sewu. Mula-mulane Lawang Sewu didadekake kantor pusat NISM sing dibangun ing area 18.232 meter persegi. Konstruksi gedung utama diwiwiti ing taun 1904 lan rampung ing pertengahan taun 1907. Dene bangunan liyane ing sacedhake wiwit dibangun taun 1916 nganti 1918. Arsitektur gedung kasebut dirancang dening arsitek saka Amsterdam, yaiku Profesor Jacob F. Klinkhammer lan B.J. Ondak. Jumlahe lawang ing gedung iki akeh banget. Mula wong-wong nyebute Lawang Sewu. Jumlah lawang kasebut sengaja digawe akeh supaya sirkulasi ing jero bangunan tetep lancar. Saliyane iku, uga ana ruangan sing unik lan megah, yaiku ornamen kaca patri saka pabrikan Johannes Laurens Schouten kang duweni crita ngenani kaendahan Jawa lan kamulyan ril sepur nalika iku. Nah, saiki Lawang Sewu dadi papan wisata sejarah lan spot foto sing nyenengake mata. Gedung iki digunakake minangka museum kanggo nyuguhake koleksi sejarah sepur ing Indonesia. Sawetara koleksi-koleksi ing Lawang Sewu yaiku kalebu mesin Edmondson, mesin ketik, replika lokomotif uap, mesin kalkulasi, lan sak piturute. Pengunjung uga bisa ndelok macem-macem koleksi foto sakjerone pamugaran lan bahan pamugaran sing digunakake. Uga ana perpustakaan sing isine buku-buku babagan sepur lan sejarahe ing Indonesia. Bangunan Lawang Sewu dumadi saka gedung A, B, C, D, E lan gedung pompa. Gedung A minangka bangunan utama kantor NIS. Bangunan rong lantai kanthi konfigurasi bentuk L ana ing ngarepe tapak sing bentuke layangan kanthi desain sing menarik banget. Bangunan iki uga nduweni lorong njaba, saliyane kanggo fungsi minangka penghubung antarane kamar, uga kamar isolasi marang panas srengenge. Meh kabeh kamar duwe lawang lan tembok pemisah uga lawang sing madhep njaba. Lantai kantor lan lobi ditutupi kotak ukuran 16 x 16 meter persegi lan ditata kaya karpet. Biasane, dhuwur lan ngisor konstruksi lantai digawe saka gulungan sing mlengkung lan ing jarak saben 2 meter didukung dening baja. Sakliyane iku, Lawang Sewu uga didadekake papan wisata lan museum. Lawang Sewu uga asring didadekake papan pameran, ruang rapat, nikahan, bazar lan festival. Pengunjung bisa teka ing Lawang Sewu wiwit jam 7 nganti jam 9 bengi. Rega tiket mlebu kanggo wong dewasa yaiku 10.000, kanggo siswa lan kanggo bocah yaiku 5.000. Lawang Sewu dumunung ing tlatah Tugu Muda Semarang. Ing kono uga isih akeh objek wisata liyane kayata Museum Perjuangan Mandala Bakti, Gereja Katedral, lan Kampung Pelangi. Ditambah anane fasilitas shelter BRT lan bus tingkat Semarang ing saben wektu mampir ing Lawang Sewu. Banjur para wisatawan bisa nggunakake kanggo pindah menyang papan wisata liyane ing saindenging Semarang. Oke, mau wis umbung-umbeng saiki wis awan. Mantep panggonane Instagramable kaya wong nek ngomong. Ya wis, takno aku pamit. Sugeng siang, matur nuwun.